Satu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi cagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah sing tukmanikmah luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar salat sayekti nyedoke tindak mungkar, maghrib lan isya jengkepe rayu kene ditambah salat sunate. Sembrono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sedhela, sabar lan tawakal pasrah ing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meri riyen kancane duwe ora meri yen wis wancine tansah dielingake, wis wancine padha ditindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang nyetepi wajib dawuhe pangeran. Sholat jadi cedeke agama, lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah. Zuhur lan asar salat sayekti nindakake tindak mungkar, maghrib isya iku jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Cak sempurna iku perintah agama, ngilingono nang donya mung sedina, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga.